nekorno warung. Maksudem piye? Batinmu ku piye? Kowe nusuk aku dari belakang nggawa garpu. Kowe rene mek entekno jajanku iki. Jajanku iki mbok entekno kabeh iki. Nggawa tokormu kuwi, tokormu kuwi. Ora. Apa ra ngaku kowe? Mrene modal abab bloko kowe. Jikuki rokoke kancane. Petuman kowe. Dadi apa kowe? Sing mbok karepno ning kene ku apa? Apa jan? Kopi. Kuwi kopi. Jeren ning omah iku aja ning kene. Kopine aku jakeh kopi Kopi. Kopi. Kopiku akeh. Kopi. Kopi kopi. Ya Allah, kopi. Sana apa neh? Jarene congorem ketuten Loh, rokok. Oh, rokok. Beru, jam beru. Beru rokok jono iki lah. Rokokku akeh, ancen rokokku akeh. Rokokku akeh. Akeh pol. Tanpa aku, Pak Dedi ra iso wulaan nek ra nggo dhuwitku. Dungokno. Kowe arep udut pira? Udut sak ler, long ler. Iku udut sak pres iku udut. Cocotem jen tongorem iku jen kapok. Tokorem iku jen kapok, uduten. Jenenge cah wedok. Kowe iki padha lanang lho, ya. Jenenge cah lanang, kuwi nek sedina ra udut, tokorem iku kecuten. Panganan kuwi dhuwit. Kopi. Buka warung dhewe ning omah nang. Buka warung dhewe ning omah. Tuman iki bakale. Setan kowe. Setan kowe anjen.